Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Syahidan Ulamana, Maulan Al-Izzati Wal-Ida, Nawrahun Al-Jaman Sati'an, Yatsro Adil Kibariya.
Semua. Alhamdulillah malam ini malam yang berkah ya, kita ketamuan tamu sing agung yang tidak asing lagi. Siapa beliau? Siapa beliau? Cak Yudo. Percele tesih kudanan teradosan. Jadi Cak Yudo, alhamdulillah Cak Yudo sekarang sudah bergabung ke Mafia Shalawat. Amin. Yes. Mudah-mudahan Mafia Shalawat semakin besar sampai ke penjuru dunia. Amin. Untuk itu kita berikan kesempatan Pak Cak Yudo supaya ngibur panjenengan sedaya nggih, supaya tambah rame, tambah berkah ing malam menika. Monggo Pak Yudo pun sak pola-polae monggo niki santri nabali sedaya niki. Mbakaten kula wau selawat kasih kesawat awis megah ingkang salajengipun nggih punika sambutan saking Cak Yudo pelawak kondang nih. Mbah iki biyen panganane apa kok kondang kaya ngene. Tepuk tangan untuk panjenengan sedaya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Barokah, barokah, barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mafia selawat. NKRI. Selawat. Taubat. Masuk. Alhamdulillah. Amin. Adem rek, adem. Sampean ya adem. Saumu diudani iki mau. Hawane penak kanggo berkembang biak. Ketek wis tau ketoke. Hawane adem iki penyakitku sitok. Kudu pipi sae. Daleme Abah Jambrong hebat go wedi, sayang sitok jedinge renek ciduke. Omae api jedinge renek ciduke aku pipis bingung goleke ciduk gak enek akhirnya terus tak celupne. Sing baku malam hari ini awake dhewe berzikir bersolawat muga-muga entuk ridhaning Allah Subhanahu wa taala pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamane wis saya tuwa. Dina niki jaman wis saya tuwa. Daerah pundi-pundi wis akeh bencana. Gunung meledos, banjir, tsunami. Milanipun awake dhewe kudu sing ngati-ati. Sing ngati-ati nggih. Awake dhewe dina iki kudu ngoceki tembung Sri. Enek sing jenenge Sri ora? Iki ta. Bokonge gedhe sisih iki ta. Sri lungguhe ngarep dhewe pamer jilbabe cape radi klentek. Sri niku nek cara wong Jawa dewane rejeki, dewane katentreman. Tapi nek Sri kula sing kudu digoceki penjenengan sedaya niku saka tembung SRI. Sipun wong urip kudu sregep syukur. Nggih napa nggih? Kula santrine Abah Jambrong, santrine Gus Ali. Kula tau di iki sing tak apalne nek rong minggu kula ngapalne. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Leres, Gus. Lah. Sapa sing gelem syukur marang nikmat panguasane Gusti bakal ditambah nikmate. Sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti, sak temene bakal nampa adab sing pedih. Mulane wong aja nganti kalah karo kucing. Kucing niku masya kewan tapi sregep bersyukur. Beda karo menungso. Menungso niku nek susah eling Gusti Allah, tapi nek pas seneng gak tau eling Gusti Allah, kalah karo kucing. Kucing niku nek arep kawin, kucing lanang mesti nyedak sinyau sinyau, kucing wedok langsung nyauri enggak mau enggak mau. Lah kok pake saka kaduan muni mawa mawa. Akhirnya kucing lanang karo kucing wedok kawin. Wong-wong ngomong kaya nek apa to kucing kawin. Kucing kawine ramene kaya ngono jajal menungso nek pas ngono.
Lampu dipateni. Anak sore kon turu sik. Walun-alun ora enek wong krungu. Tapi nek pas babaran, nek pas nglairne wong sak desa krungu kabeh. Kae lutun kalau babaran dong cicrone bidan-bidan ngene bonovi ngene pas apa lho lek dukun pacet dulur-dulure celukne kabeh ngene lho. Cerewet kabeh diomong. Beda karo kucing, nek pas gawe rame, tapi nek pas nglairne sampean tahu jagong kucing babaran. Ora kaya wong nek pas gawe meneng. Pas babarane kabeh diceluki wong sak desa. Mbok nek pas gawe ngono kae, alhamdulillah penake ya Allah. Seneng cah nom-noman seweneng aja deh. Cengengesan aja. Engko teles lo katokmu. Syukur. Wong niku kudu syukur. Gedekke rasa syukur marang nikmat panguasaning Gusti. Nindakke apa sing didhawuhi, ngedohke apa sing dadi larangane. Niku syukur. S terus R. R niku saka tembung rukun. Mlane wong niku kabeh kudu rukun, rukun karo dulure, rukun karo tangga teparo, rukun karo sapa wae. Oleh beda ning aja dibedak-bedakke. Ngoten nggih, Gus. Sapa sing lakon keplok-keplok? Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Rukun. Dawuhipun Rois Am PBNU. Kala wingi kula mirengne wonten ing alun-alun Ngawi, calon wakil presiden RI Kiai Haji Ma'ruf Amin dawuh, mboten namung Kiai Haji Ma'ruf Amin, pembesar tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama wis dawuh, wong kuwi kudu rukun. Telu sing kudu dijaga inggih punika ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wathoniyah, ukhuwah basariyah. Rukun sesama muslim, rukun antar bangsa, dan rukun sesama umat manusia. Cocok napa cocok? Ukhuwah Islamiyah, padha-padha islami, aja nganti gegeran. Kudu sing rukun. Mbuh kuwi NU, mbuh kuwi Muhammadiyah, mbuh kuwi sapa wae, pokoke sesama muslim kabeh dulure